Ing tengah jaman kamulyan kerajaan Majapahit, urip kraton kebak aturan ketat. Saben tresna kudu manut marang garis keturunan lan tatanan. Putri bangsawan mung kena rabi karo bangsawan. Lan rakyat biasa ora nduweni hak kanggo munggah ing derajat sing padha. Ana sawijining putri ayu saka keluarga patih, jenenge Kenraras. Dheweke pinter, alus budi, nanging uripe dikurung dening tembok kraton. Saben sore dheweke ngendani rutinitas kanthi mlaku menyang taman kraton. Cedhak wit sawo kembar sing tuwa banget. Ing kono dheweke ketemu karo prajurit enom lan gagah jenenge Raka. Wong biasa sing tugase njaga gerbang kulon. Saka pandelengan pisan, pandelengan loro jiwa mau kaya kasengsem. Raka sing lugu lan gagah, lan Kenraras sing alus nanging wangi, padha klebu katresnan sing ora kena. Kenraras lan Raka ketemu ing wit sawo kembar sing tuwa banget. Saben sore aku nglangut lan kowe mesti ana. Lan saben sore aku ngenteni sampeyan putri, senajan mung saka kadohan. Tresno iki ora kena nanging atiku ora bisa dibendung. Aku ora urus marang larangan, mung tresno marang kowe. Saben wengi rembulan purnama, Kenraras lan Raka ketemu ndelik ing taman pinggir alas cilik kraton. Swara angin lan kodhok sawah dadi saksi tembung tresno. Nanging wektu ora selawase kanca. Sawise sawetara wulan, Kenraras ngrasa ana owah-owahan ing awake. Dheweke ngandhut, nanging ing jaman Majapahit iki dadi aib gedhe kanggo keluarga bangsawan. Kenraras gupuh lan pedhok Raka. Raka, aku ngandhut, bayi iki anakmu. Aku ora bakal mlayu Raras, aku tresno karo sampeyan lan bayi iki. Yen bapakku ngerti nyawamu dadi tumbal Raka, aku siap nampa apa wae asal ora kelangan kowe. Bapake Kenraras murka banget nalika ngerti anake ngandhut karo wong biasa. Kanggo njaga kaluwargane saka aib, Raka ditangkep lan didakwa nglawan wibawa kraton. Hukumane mung siji, pati. Aja pateni Raka, aku sing salah. Aku sing tresno marang dheweke. Tresnamu wis ngrayai derajat keluarga. Raka kudu mati supaya keluarga iki tetep luhur. Aja nangis Raras, tresno iki ora bakal sirna. Ing alun-alun kraton, Raka dipacung nalika rembulan purnama madangi. Kenraras nyawang kanthi mata sayu lan tangis tanpa swara. Ing dina kuwi kabeh rasa tresna kaya ambruk ing panggonane pati. Sawise Raka mati, Kenraras dikurung ing salah siji bangsal kraton nganti bayi lair. Nanging nalika bayi kuwi lair, dheweke kaget bayi kuwi duwe tanda lair ing pundak kiwa. Persis kaya tanda lair Raja Majapahit saiki. Bapake patih banjur ngomong karo Kenraras kanthi alon nanging kejem. Kowe ngira Raka mung prajurit biasa, dheweke iku putra raja sing ora diakoni. Dadi tresnamu ora mung larangan, nanging uga ancaman tahta. Apa? Raka putra raja? Iya, lan amarga kuwi raja maringi perintah kanggo mateni dheweke supaya ora ana perebutan tahta. Kenraras remuk atine. Tresna sing dheweke ora kira dosa bae ana ing tengah pusaran politik kerajaan. Raka mati dudu mung amarga tresna, nanging amarga dadi ancaman kanggo kekuatan raja.